Isi dok. Monggo Mas. Iya. Apa Mas? Iki aku harus periksa dok. Nah ini hasil lab ini tas tak jupuk iki mau dok. Periksa. Tak periksa nih sih ya. Iya dok. Ah, nggak buka ya. Tas dijupuk dok. Tak Kan jupuk. lab. Iya dok. Sih, tak mau ya. Duh. Wah, bahaya ya. Bahaya piye dok? Ini nih Mas. Ah. Mbak tak dudu ya. Iya dok. Lek didelok toko hasil sampean, hasil lab sampean iki kurang apik. Nah, dek kene kan fungsi ginjal sampean iku angkane 10. Iya dok. 10. Nah, batas bawahi iku Ah. 15, Mas. Jadi bisa dikatakan lek sampean iki gagal ginjal, gampangane ngono. Ya terus kudu piye dok aku dok? Masuk gagal ginjal dok? Sampean tenang aja. Kegagalan adalah kunci kesuksesan. Yes!